BPE becek mentoke. Wis dikai kasur saiki. Kasur suket. Menara becek. Meno sehat. Mosok 3 dina mati 3 loro. Perkara benyek iki. Ya Mas ya? Perkara benyek ya? Oh. Katukan saiki tak golekno iki ae kasur iki ae wis. Anget-angetan suket iki. Lho. Tapi ya mblenger bebek, iwak bebek. Ngendoke saiki ra normal le. Iki lomboke iki. Lomboke do rubuh kabeh perkara kena angin. Ayame iki sukete iki. Oh. Kayak ayame sing mangkring iko. Oh, kenaken wis. Enak Mas, kangeten Mas. Wis. Sehat. Endok ya. Oh, kok sing gledek iko lho. Sing golek anget-angetane iku lho. Ki balik mana Mas? Iya. Alah. Entek. Ya apa Pak ribut? Entek. Mana Pak ribut ya? Entek bensin ini Pak ribut. Iya. Apa jarene Pak Kiki? Apa Pak Kiki? Buburi. Buburi. Duh. Oke, terima kasih.